tak kanca barang ki ngopo? Mergo iki wis tak dapuk. Lho, didapuk piye? Nek sampeyan ora iso nuduhke Sekar Wijaya Kusuma, Senjata Cakra ora apa-apa. Ning nek siji iki sampeyan ora iso nuduhke, nuwun sewu sing tak kon jotosi Kakang Antarja. Antasena. Piye? Aku ki wakmu Ndarawati. Wis ngerti. Ning ora perlu bukti to. Wis ngerti nek sampeyan iki pepundhenku Ndarawati. Ning aku perlu bukti. Kang, apa? Toto-toto, Kang. Nek iki ora iso ngandhake apa sing tak takoke, langsung diajar wae. Antasena ora edan lho, iki ora edan iki tenanan. Aku ora wani. Kowe jotos iki pokoke tak jotosi. Antasena aja edan. Wis to manut karo aku. Nek ana dosane, aku tanggung jawab. Oh ya wis. Kaca paisan. Kaca paisan. Ya, kuwi mapan ning jabaning daging ning jero kulit. Kuwi ora iso keri. Kuwi